mempelai prianya persiapkan. Ini
Bali. Lora harus ngorok kanggo seliramu sing ngono kae minggu ngisor wit kakak-kakak. Karo dolanan handphone. Ceritanya nih rok suaranya Pak Manto, sangat lera. Suanta nih yang Mbak Mawon. Aku nganti. Masih setia dengan cerah foto. Sak jose gambare bening suarane sak jose pokoke. Yo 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 yo. Aduh wong manis nalikane sepisan ketemu.
Wow.